Aku opok bambe asli Surabaya. Sore-sore ngene aku apene mangan nanggon sing tempatiku akeh keju. Kabeh keju, serba keju. Nah, aku saiki wis ana nak daerah Klampis. Ya apa lek aku mbek kon-kon kabeh ngajak kon maksude delok-delok panggon kafe sing nggone keju dan kuen, Gus. Aja lali subscribe channel asli Surabaya ya, Rek. Mbak, iki aku pesen sing triple cheese siji. Satu triple cheese. Terus iya, yang ini siji. Iya. Terus iki banana. Banana satu. Iya, banana satu sing sing coklat. Coklat. Mm-hmm. Iya. Terus iki wagyu siji. Yang rendang kari atau black pepper? Yang kari. Yang kari. Mm-hmm. Terus sama iki kentangnya sing mana? Keju. Keju. Iya, sing keju. Sama double macchiato ya siji. Yang rasa apa? Pilihan rasanya dan sing favorit sing ngendi, Mbak? Red velvet sama Ovaltine. Oh, ya wis, red velvet sama Ovaltine ae. Heeh. Lagi? Udah itu aja. Saya ulangi lagi ya, Kak. Satu triple cheese, satu banana di extra coklat, satu kari wagyu rice yang enggak pedas sama satu cheese mozza press. Minumnya satu double macchiato yang red velvet sama Ovaltine. Oke. Nah, Rek, aku lak wis puasen ya. Wah, kaya sing tak pesen apa mana kabeh ku serba keju ya. Oh, itu lo niki. Keju kabeh, Rek. Wah, enak. Tempatnya yo adem, ono wifi ini sih, San. Jalan. Hey Rek, soalnya panganan ku sampe teko maneh iki. Iki gorong lengkap enten ono ya. Nah, wis teko Rek, wis lengkap iki pangananku. Tese Mbak, sak gorongnya ngale. Iki apa ae sih panganan sing nang kene ono apa ae? Yang di ujung sana. Iya. Madness. Yang ini banana di extra coklat. Iki ambe podo ya, Mbak ya. Cuman beda toppingnya tok ae. Oke, terus ini cheese mozza price. Kari wagyu. Wah, mantap. Oke, matur suwun ya, Mbak. Tutoriale sak gurunge mangan iku iki udan kabeh rek. Ben. Keju rek, dawa. Tutoriale sak gurunge mangan wagyu sampean. Wagyu. Iki diaduk sik sampe rata ben kejune iku yo kerasa kabeh nak segohe iki. Kalian mana ya keju tak tuari mana iki cek dua rek doan wes iki sawangane wes wes to saya wes kayak wena iki saya tak jajali saya tak suap yo rek ben ero rasane ya apa wes diaduk wes rata tak mangan. Bismillah. Kari ini kerasa enak rek. Terus iku biasanya ya, lek sego dicampur kejune iki, lek enak sih. Lek iki gak blas. Enak pol. Kalau marek, sepurane ya. Aku mangan dhewe. Enak. Mana tak suap. Tetap. Ah.
Aku sampe gak bisa ngomong apa-apa, Rek. Enak. Nah, lek awakmu penasaran, awakmu iso ae kepo nang Instagrame @mastercheesesurabaya. Delokan nang kono menu-menu e rego-regoe yo. Wes pokoke iki murah, Rek. Lek panganan keju iki nang Surabaya iki wis paling enak, paling murah, awakmu kudu teko mrene. Nah, Rek, sawangane aku keseretan yo saking bersemangat mangani sak lep lep lep. Aku kudu iki enteni ombe kusik. Oh, iki sawangane apa ini teko. Nah, matur suwun, Mbak. Lah iki ombene. Double macchiato, Rek. Ana rong rasa iki sing tak pesen. Iki ana rasa red velvet mbek sing apa malkin. Nah, awakmu iso pesen pisan rasa sate ana akeh. Jadi awakmu langsung pesen aja, Mbak. Ya aku enggak apal soal list murane ya. Jadi tak jajal list iki. Iki tak jajal list iki sik ae. Apa maltine enak, Rek. Nah, Rek. Lek apine pesen ngombe iki, tak saranno aja pesen dhewean. Tak saranno pesen mbek pasanganmu, ta mantanmu ben ngombene iso berdua kok ngene lho, Rek. Saya aku dhewean, Rek, dadi gak iso ngombe bareng. Ah, iki nyoba iseng iki, Rek. Lemah. Murane ya tak makan dhewe. Tak tunjukno iki kejue dawae sak apa. Kita teko tengah ae. Si lurus. Kedare. Wow. Wah, enak Rek, kejue Rek. Tak makan ya. Panggang dawa nih, Rek. Definisi keju sing paling enak, Rek. Temenan. Aku gak ngurus masih aku cemong kok ya apa ya, Rek. Soale iki enak, temenan. Nah, Rek, iki ana sing paling awakmu sing gak seneng keju, iku iso njajali sing liyane. Iki ana sing lek iki mangan keju. Nah, iki ana sing coklat, cukup banana jenenge, Rek. Nah, jerone iku coklat be pisang. Nah, tebel, Rek. Loen ya. Tapi sing jelas ya, Rek, ana kejune. Jadi serba keju nang kene. Oke. Tak mangan ya. Kuta. Nah, Rek, iki menu sing terakhir, keju di salah, bukan keju. Kentang dikejui. Lawan Rek kejue molor. Gak bisa berkata-kata aku. Coba deh ya. Mana? Kejue tok. Berarti ini pas Rek jenenge Master Cheese. Cheese-nya ancen bawa. Mantap. Tak ulangi mana ya, Rek Gahekon. Sing penasaran nang Master Surabaya iki langsung aja follow di Instagramnya @mastercheesepizzasdy.
apa mana ben ulan iku ono promonya beda-beda. Jadi apa mana iki enak, murah, terus mantep pokoknya lah. Wes iki wes paling cocok kayak kon sing pengen ngumpul rame-rame mbek keluarga, pacar, ta mantan, ta sapa wae sing paling mbok sayang iso teko mrene. Nah, tak gurunge tak tinggal yo rek. Ojo lali. Subscribe sih channel Asi Surabaya, terus di like mbek komen sing uake. Yo. Lek wes mari, lek wes mrene ojo lali. Komen nang isor iki.